dari Sabang sampai Merauke, dari gunung, udara dan laut. Wes mendung lu kalau kemuka ke hutan ke buge. Alhamdulillah ya Allah. Hutan gak siap-siap among tani, gak sesuk parine tukul, panen meneh, moga-moga rezekine kathah tur berkah. Allahumma amin. Amin. Jebul ngundang gampang iki, jebul ngundang udan iki gampang lho Mas Tejo. Sing penting anggere nanggap di Mas Tejo ngono gampang udan. Ya ora nek kedego dawa padha wae. Dari Sabang sampai Merauke. Dari gunung, udara, dan laut, Indonesia, tanah airku, warga gedong muntilan, muntil, melian, kok tuh wong mentok? Melian we ya, melian. Warga gedong melian praji mantoro kompak bersatu. Tepuk tangan untuk Dimas Tejo. Gantian lagune dikirim gue kanca-kanca Sinoman. Siap. Bagian latihan tuh capek dari tadi ngladeni wong sak meno kae nggih. Betul. Selamat bekerja dan terima kasih kerjasamanya Pamer. Bojo bersama Mahardika campur Bonsaria Indonesia. Masuk. Yo melodine, melodine, melodine. Wase koyo ngene rasane wong nandang kangen rina wengi atiku rasane peteng tanah sak kelingan kepengin nyawang sedel Esti, Mbak Esti, ya, maju beti sawer, maju beti sawer. Cikro janji, tega kowe Pak Gudel, Pak Gudel, maju mana Pak Gudel. Hei, hati sepere, suwe nenggon ku ngenteri. Sakno, sakno. Menangis batenku. Siap cendol dawet, siap. Tasurepu, talas kabus. Cendol dawet, cendol dawet, cendol dawet, seke cendol cendol, cendol cendol, cendol cendol, cendol dawet seke miro, 500an, yang pake kertas, siro lupa timo enam pintu walu, tak kita kita, tak kita kita, tak kita kita, lolo lolo, lolo masuk. Cendol dawet, cendol dawet, cendol cendol dawet, dawet, cendol.
sing neng jero lemari. Nanging bojo anyar sing mbok pamer keneng aku.